kok cemplung enten sudute sendang. Wah. Monggo sendangane ora apa-apa babar blas. Kepokane wak sapu-sapu. Sing kono sapa? Nek wonten cepluk ning ampuke pol. Ya terus. Sapraju itu ben sak bobot mangsa paman Raja Mula. Jaran kalukeng ngerat paman Raja Mula menika Senopati Sekti Kalintang jayaning merat. Kula sampun ngantos adamel kuciwaning penggali jeneng antika paman Raja Mula. Tumuli klilan ana dinten sak mangke kula nyuwun inah sawetawis wekdal badhe ngupaya jago supados sak mangke boten meling semi saking jago kasembuhan. Ora usah datakaken gunung sing tanpa guna. Seto. Ayo kowe njaluk inah pira? Pirang dina, pirang sasi bakal tak enteni sing baku kowe kudu entuk jago kanggo kasembuhan. Kanggo Koko Prabu Matswapati ing Wirata. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit Kilanono dinten sak mangke kula sembire saking ngajenganipun paman Kencana Rupa badhe ngupaya jago. Sing bobot ceta aja mung loro saudon telu saurupan. Aja anggap aku mung wong cepete. Yen ando rasa bobot karo kekuatane Raja Mala. Apa ora jeneng kewirangan Koko Prabu Sri Bagindo Raja Matswapati ing atase anake golek jago. Ora tinebuna ngela duni dumawaing tawang towang. Persasat kadidene kejugrukan ukir sawi kelepaning samudra madu manah kula Gusti. Dene namung sak sudung kula kemawon kerawon priyagung menika boten pangling putra ing Wirata. Gusti sesembahan kula Raden Seta kula ngabdi pun jagal welakas ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raden. Yo jagal welakas ndak umpo akarya bombong penggaliku ora liwat pangestu tampan ono kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan nuwun sewu menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa teka rawuh paduka mboten kados adat sabenipun. Monggo kula sampun dawuh kaliyan abdi saking Pejagalan supados ngaturaken inggih menika ulam mendo, ulam lembu lan sapiturutipun katur wonten negari Wirata. Nanging kenging menapa jengandika rawuh wonten ing Pejagalan menapa ing abdi nandhang kelepatan upami mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala nanging menawi paduka rawuh badhe paring ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken Gusti. Jagal welakas wonten timbalan ingkang adhawuh ingin sepisan prataku ning Pejagalan ora ngrembug babakan nggon wis nyambut gawe kanthi becik katur marang negara Wirata. Nanging ala ing akeh padha nyebutake yen to kowe kuwi duwe putra angkat. Ing saben dina kowe kudu ngaturake iwak kebu, iwak sapi marang Kedhaton Wirata. Mesti wae pendak seminggu sepisan kowe lagi bisa ngaturake. Nanging bareng kowe ngangkat putra pupon ana ing Pejagalan sedina wis rampung kabeh kebutuhaning Kedhara Wirata wis mbok cukupi. Apa pancen kepara nyata yen to Kiai Jagal Welakas kuwi kagungan putra angkat? Nuwun sewu inggih Raden, menawi anggen kula ngangkat anak menika dipun anggep dosa kula mboten badhe serak menawi dipun paringi paukuman. Inggih menika anak kula ingkang kunalika semanten kula nemu wonten ing alas wonten ing wana. Anak kula pun balawa menika ingkang tansah nindakaken kewajiban kula piyambakipun sengkut okel nggenipun nyambut damel. Kula menika sampun sepuh pendak-pendak kula kedah nyawisaken ulam lembu lan sapiturutipun wonten ing negari Wirata menika ngantos
pitung dinten nembe kacekapan nanging sareng wonten anak kula Balawa menika setunggal dinten sampun kecekapan. Mergi nggih menika awakanipun rawa birawa gagah sentosa. Copita panjenengan menika mboten pitados mesti menawi kula ngaturi menapa ingkang dumados wonten ing pejagalan. Lembu 100 menika dipun jagal menika mboten ngantos kalih jam sampun rampung. Wis rampung, sampun mongko sisan nggone ngeleti. Kulitipun dipun keleti, dagingipun dipun iris. Kados ing dipun resakaken Priyagung Wirata sedaya sampun paripurna. Anak kula menika mboten nate adus. Mboten nate resik. Wewujudanipun nggih kados makaten menika. Apa bocah sing gagah gedhe dhuwur ning mburi kowe iki? Kasinggihan mekaten menika pun Balawa. Balawa. Iki ana Priyagung rawuh mbok yo ngaturna pangabekti. Iki asmane Raden Seta, iki putra Wirata, ngaturna bekti. Raden Seta aku ngaturke sembahku katura. Gusti kowe ngaturke bekti kalian Priyagung mestine wis tata unggah ukuran tata krama. Ning kok basamu ngoko? Wah, gelem to tampani ora gelem ya wis. Ora to tampani ya ora apa-apa. Nyuwun pangapunten kula dereng walaka nek anak kula menika nuwun sewu gandenganipun manggi wonten wana mila mboten saged basa, mboten saged tata krama. Ora iso basa, ora iso tata krama. Kasinggihan mekaten Raden. Yo balu tak rombo. Pangestu tampanono tak gegem dadiake jimat. Prayoga pun melenggah ning pejagalan. Yo kok iso ora kurang prayoga. Lajeng sak mangke kula nuwun sewu panjenengan rawuh menika keparengipun wonten menapa Gusti? Jagal welakas wonten dawuh wektu dina iki kahanan negara Wirata werit lan wingit disababake saka pamuta ing Kanjeng Paman Kepatihan Paman Kinsa Rupa lan Rupa Kinsa anggone kepengin nganakake adon-adon menungso ana ing Wirata. Monggo kabeh mau sayetine ora dadi keparengi Kanjeng Rama Prabu Matsapati iwadene adreng penjaluke Kanjeng Paman. Ana petungan-petungan ingkang ndak anggap ganjil. Ya kuwi kersane Kanjeng Paman ingkang bakal mirang kampuh jingga bundan Datanpur Ratu nanging kanthi pawadan nganakake adon-adon menungso. Dene dasare apa kok anakane adon menungso supaya jagat iki padha weruh marang kasantosaning wong Wirata. Nanging sak temene ora usah dadak nganggo adon-adon menungso. Wong sak donya iki padha ngerti marang kasantosaning negara Wirata. Nanging Kanjeng Paman adreng malah samengko Seta didhawuhi supaya goleke jago kanggo kasepuhan. Mula jagal welakas gandeng kowe duwe anak angkat, monggo anak angkatmu iki tak sawang kok kaya katon oto bebayune ngungkuli marang sapepadane. Upama anakmu kuwi tak angkat dadi jago saka kasepuhan piye? Oh, ngaten yo. Nanging nuwun sewu. Anak kula menika mboten nggadahi kasekten, mboten nggadahi kekiyatan. Tegesipun mboten nggadahi aji jaya kawijayan. Menawi dipun tandhingaken kaliyan pun Raden Rajamala jago saking kepatihan menika mangke menapa inggih saged unggul yudanipun sing baku ngene. Sing wigati aja nganti kasepuhan kewirangan. Mergo ora entuk jago. Perkara anakmu angkat iki mengko kalah ning sak ora-orane kasepuhan wis ngatonake jago ya kuwi saka pejagalan ya kuwi Si Abilawa. Kula kang saka kuwi yen to keparengake dina samengko aku tak njaluk marang panjenenganing jagal welakas anakmu Abilawa tak kandhine ana ing alun-alun negara Wirata ingkang wigati dadi jago kasepuhan Ki Jagal Welakas. Menawi kula menika monggo-monggo mawon. Jer kula menika ngrumaosi dados abdi Wirata. Sak saged-saged kula kedah labuh tumraping negari Wirata. Nanging nun sewu anak kula Balawa menika radi angel. Aten-atenipun Raden. Yen kuwi sing dangu mesine bakal gelem. Balawa. Oh. Raden Seta tekan kene rawuh mrene iki wigati koyar dikanthi ning alun-alun. Arep apa? Arep didadekke jago kasepuhan. Jago sing piye?
kowe tak kandhani ya yen to Wirata iki dadi kanane werit lan wingit merga saka pokal gawene Patih Wirata Gusti Patih Kencaka rupa lan rupa kenca ingkang nganakake adon-adon jago kepatihan Raden Rajamala. Lah Raden Seta iki golek jago mongko ingkang diwawas satrep lan satraju karo kekuwataning Raden Rajamala kuwi mung kowe arepa kowe kalah tumrap aku yen to kowe sago dadi kawula Wirata matimu murkepi bumi tutah getikmu murkepi bumi ingkang wis ngayomi kalawan uripmu mula gelem ya Palawa kowe dikanthi dening Raden Seta. Jagal welakas bapakku Abilawa piye apa pantes apa meper aku mung tukang golek kebo sapi kok dijogo ning pabaratan ya to yen nanti mengko aku iso menang yen nanti aku kalah tur tumrap hitunganku akeh kalahi aku ora duwe kekuatan lan ora duwe keprigelan kanggo peperangan mula yen Raden Seta tekan kene supaya nganti kelawan aku dadi jago itu tumrap aku luput kene iki dudu nggone wong gladen peperangan kene iki dudu nggone wong gladen olah kridaning jaya kawijayan kene kuwi penjagalan tukang golek kebo sapi kepinteranku ya mung jagal kebo lawan sapi yen kon perang ya mung sak iso-isaku wae ora duwe keprigelan apa-apa Palawa ana dawuh apa sing baku wong maju perang kuwi paitane ping siji paitane apa wani yen mudhar arep gayawa wah wani ya kudu dikandheni nganggo kekuatan lahir lan batin aja wing cukup wani yen ping cukup wani akeh wong wani ning tanpa petungan tundone ming gawe kewirangan tumrap aku yen pancen kowe wis percaya karo Palawa aku mung sagu wae ning aku wis matur bola-bali aku ora ndek kekuatan apa-apa aku ora ndek kabisan apa-apa wong sing kowe gelem apa ora aku ki wegah nek kowe ceramah ngono ki mangkel aku kowe bayi wingi sore nek dikono apa-apa mesti dadak ngandani wong tuwa kon nyambut gawe esuk dadak ngandani wong tuwa kon nyambut gawe awan dadak ngandani wong tuwa kon nyambut gawe liyane jagal kebo sapi kowe dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru yang aku janjane ora seneng pinter njara langit kowe kalah pengalaman yen karo wong tuwa nggon pengalaman ning aja nyingkirke karo canop ki wong kepinteran wah pengalaman tanpa kepinteran ora ana gunane semono uga kepinteran tanpa pengalaman muspro tanpa guna sing becik sing apik kepinteran ditadekke siji karo pengalaman kuwi bakal ngalahke apa-apa wis mulai meneh wong kok ora seneng dikandani wong tuwa kok ora njur nampa ngono wae aku jane ora seneng nek kahanane kaya ngono sing baku kowe gelem Palawa yen pancen bobo jagal welakas marangake lan dawuh karo aku ora bakal mingkuh marang dawuh wong tuwa aku dawuh karo kowe supaya kowe ngestokke dawuh Raden Seta kaya ngapa nadyan kowe kalah tekaning mati ning atine wong tuwa bombong dene kowe iso labuh tumraping negara Wirata Palawa Raden Seta ana dawuh apa yen pancen wis samarta ing gati sawingking diri lan madhep-mantep tekadmu nggonmu dadi jago kasembuhan aja mirang-mirangke wong Wirata aja mirang-mirangke kasembuhan ayo tak kanthi manjing blabar kawat janget cincak tak pethuke karo Kanjeng Paman Rajamala wah jagal welakas bapakku aku njaluk ngoreke jagat takon karo aku wong pejagalan anake jagal welakas aku jagal Abilawa wah tukang bleh kebo sapi dijogo ning pambaratan kaya wis kentekan akal wong kasembuhan kowe wong tukang bleh kebo sapi ora ndek kekuatan apa-apa ora duwe jaya kawijayan guna gasantikan ibarat timun mungsu duren laglundungi mempet rasa kogan cakep dagene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati piye kowe apa aku sing tekaning pati kowe mungsu Rajamala kepengin mruput sowan karo Gustimu ayo sikep tak dengkek boyo
dayamu ora tugel balumu sirna mergalayo aja dundang Raden Rajamala walina pangindam lak gandul dasmu ingkang raka Ndara Bratasena ing Singon putra ing Pejagalan nggih dadi jago kasempuhan waune Ndara Rajamala dicuwek nggon kutha modar ya kok lah kok cemplung enten sudute sendang wah mongko sendangane ora apa-apa babar blas kepokane wak sapu-sapu sing kandha sapa nek wonten cepluk ning ampuhe pol ya to sendang nggih mapan wonten sapinggiring wanane ya sendang cemplunge Ndara Rajamala banjure blubuk terus Ndara Rajamala urip meneh ayo amuk Balawa wis rame banget pendak dipanteni kali ngroko Ndara Balawa Rajamala cemplunge wonten sendang niku urip meneh pendak mati cemplungke sendang urip meneh sendange ampuh tenan mengandung obat ya ora ngerti perkara mengandung obat aku ora paham ning sendange ampuh tenan nek karo tak cemplunge kono ben apa ben urip suwe ora urip beda kekeselan saja langsung nganti susah entuk tak ngeclupke ndase tok entuk kuwi jenenge rauk iya betul ndak kawang uran dening sapa wae ora kowe tak kongkon metro dikawang mripun aku duwe pusaka arane Brahma Warasta paringane Wang Bathara Brahma nggih pusaka iki cemplungna sendang aku ngerti ento sendang kae dijaga dening sawening prajurit lan saking Purwadyabala kepiye nggonmu supaya iso ngapusi arep Purwadyabala satemah kowe bisa mlebu jroning sendang lan iso nyemplungake sendang mau untuk cemplungi pusaka Kuwitra kang aran Brahma Warasta waduh nek dipanahke wong mripun to ora iso dipanahake utawa ora iso nganggo gendhewa kudu dicemplungake yen nganggo gendhewa konangan dening prajurit yo kok yo wah wis tugas iki yo ora kena selak sing jeneng kowe karo aku ditepi kewajiban terus kon nyamar sebagai apa aku tak takon nek nganti konangan niki ndrawasi lho Ndara sampean dalam rangka napa niku sesinglon setunggal taun teng negara Winata nek nganti konangan prajurit wah ndrawasi lho kae kok bakong nang kene kok Petro nang kene berarti Pandhawa nang kene nglakoni hukuman 12 taun meneh napa boten cilaka nganggo jemparing mawon wis ngonten lanjut rampung perkarane niki nek mengke kula karo Petro dadak ketemu sing jaga sendang mengke nek nganti kula diguyu kali Petro niku ndak guyu suwe ngono ya kok mesti aku lho pikir aku tekan dinti terus arep golek guyu terus suwe ndang yo ndak suwe mulane kon dijemparing mawon Ndara kula menika pangkat lurah pasar inggih kasinggihan mekaten lurah pasar lah kok nganggo gelung keling mongko sak ngertine Kencaka rupa wong sing diranke nganggo gelung keling upama ta Brahmana kuwi pancen wis wegit sak traju sak bobot kalawan para Jawata Resi Kanwa Resi Rama Parasu kae pernah nganggo gelung keling merga kasutapane ingkang wis meh sak bobot kalawan para dewa kok dadi kowe mung pidak pejaraan kowe iki mung batur kowe iki mung pangkat lurah pasar kok nganggo gelung keling kanggo wonten dawuh sapa ingkang gelung inggih ingkang gelung ibu kula ing nalika semanten saderengipun tilar donya wekas kaliyan kula supados gelung menika mboten saged dipun lukari dening sinten kemawon Gusti ibu muling yen to gelung kowe ora kena dilukari dening sapa wae mongko kowe nerak pacak nerajang perbatang kowe neranggar marang kewalering
tata kaprajan negara Wirata. Kowe dudu piyai luhur, kowe dudu wong sing duwe derajat pangkat nganggo gelung kelik. Ayo dicuri. Nuwun pangapunten menawi kula wantun nangulkari dhateng gelung kula. Kateges kula wantun kaliyan ibu kula sami kami kemawon kula menika nyadong mlebet wonten trenging neraka jahanam menawi kula wantun nglanggar dhateng dawuhipun ibu kula Gusti Pati. Yen aku saiki tak takon karo kowe, dhuwur ndi derajate ibumu karo aku? Mung aku punden kowe Wirata. Setunggal sejemban kula menika ingkang kula sembah Gusti Maha Suci angka kalih tiyang sepuh kula. Kula nuwun sewu ateges menawi katraju bobotipun maduka Gusti Patih kaliyan ibu kula menika tasih inggil ibu kula. Jero menika wakilipun ingkang damel jagat. Nanging kula sewu krana kula ajringan paduka Gusti Patih menawi paduka ngersakaken gelung kula paduka lukari monggo Gusti Patih kula priyang lukari gelung kula nanging sampun ngantos kula ingkang nglukar dhateng gelung ingkang sampun dipun dandosi dening ibu kula rumiyin Gusti Patih. Yen ngono aku sing kudu nglukari. Inggih kula semanggaken dhateng paduka Gusti Patih monggo kula trima nglukari gelung kula Gusti Patih. Bojomu dudu wong sanes. Lha apa kewan? Mergo aku tau tate krungu. Aku tau tate mireng bokal gawene wong manca negara ingkang ilang tata kramane ilang tata susilane ilang unggah-ungguhe wekasan padha saresmi karo wujude kewan. Apa kuwi karemamu ya? Mboten. Lah terus ana wong ngambus ning akrama kok bojone udu wong kuwi kowe iki kowe sehat to? Kula menika ugi petanganipun waras. Lah kok bojomu dudu wong? Bojo kula menika wujuding Gandharwa. Gandharwa? Inggih. Utawi wantah sinebut Gendruwo. Bojomu ki lelembut lho piye? Kasinggihan mekaten simah kula menika ingkang tansah jagi wonten ing pojok beteng kidul wetan negari Wirata. Monggo bojo kula menika menawi ngetingalaken dirinipun awakipun piyambak menika wancinipun pendak anggara kasih tuwin sukra kasih Selasa kliwon karo Jemah kliwon. Inggih tertentu lelenggan wonten ing beteng Bijek Kidul wetan negari Wirata. Kula menawi paduka wantun nembung dhateng semah kula aturi ngentosi wanci sukra kasih utawi anggara kasih. Mangke kula aturi rawuh wonten ing pojok beteng panjenengan Gusti Patih badhe pinanggih kaliyan semah kula Gusti Patih. Punjang kanjing langit abad atong lirikin sanging risang mawe gandrung jagat pasaning ubotara wayapul jagat ila dalah aku tadi kaya ngene kahanan wong sing kapandhuk marang rasa tresna abote jebul kaya sing tak rasake ya Sarindri wonten dawuh kowe bali kondo karo bojomu sesuk wanci Selasa kliwon Jemah kliwon tak enteni ning pojok beteng kidul wetan negara Wirata. Wancine sasampunipun mati ora tri utawi tengah dalu mangke semah kula badhe ketingal sawise madurati tengah wengi aku prapta ning pojok beteng bojomu ora katon kowe tak gelandang ana ing kepatihan tak dadekke garwaning Patih Kencaka Rupa. Nyuwun pamit Gusti Patih. Aku tulung ana yo cah bagus. Yen ora mbok tulungi bakar getawake Mbak Yumu. Mergo aku bakal dipoto-poto sarta diuda peksa dening Patih. Wirata yo kuwi Patih Kencaka Rupa lan Rupa Kencaka. Napa Patih Kencaka Rupa Rupa Kencaka? Menika semana nyegat Mbak Yumu aku nyegat marang playune Patih Kencaka Rupa nggone mujun kalawan sira Yayi Balawa.
nanging ora kanyono-nyono jebul malah kencaka rupa gandrung karo aku Balawa. Gandrung piye? Gandrung seneng karo aku arep dipek. Wah, gelemo. Ngopo aku tok kon gelem bangane kowe entutke bareng kakangku sia-sia uripmu ketula-tula. Turut ngalas dadi wong buangan. Saiki sesinglon sak setahun ana ing Wirata. Wah, kena ngopo isih mbok gondeli katresnane, isih mbok boti. Tinimbangane nang kene kowe melu sia-sia karo uripe Pandhawa, kowe dadi bojone Kenca rupa-rupa Kenca, malah tentrem uripmu. Saya aku tak takon terus ngendi dununging kawanitanku. Aku tak takon ngendi dununging tembung garwa. Balawa nadyan kanane kakangmu ingkang kaya ngene kanane nang aku ora bakal ilang prasetyaku. Ora bakal suda kasetyanku marang Sinuwun Prabu Puntadewa. Yen kowe matur karo aku kaya mengkono tegese nggonmu nglakoni sesingidan iki ora lahir batin. Semono uga nggonmu nglakoni dadi wong buangan 12 taun ana ing alas Kamiya Kodhut nalika semono ya kebak ing panggersah kebak ing panggersula. Kanthi kaya mengkono yen kabeh paukuman iki mbok lakoni kanthi ati sing abot tegese kowe nggone nglakoni paukuman iki ora ikhlas. Isa uga durung nganti lang sarta durung nganti rampung paukuman iki kowe karo kadang-kadang wis kadenangan dening Kurawa. Mergo nggonmu ora duwe rasa ikhlas mestine bakal nglakoni paukuman 12 taun lan setahun umpetan. Balawa ora ngira babar pisan. Jebul ingkang sekawit aku tansah ngalembuna marang jero lan jabaning atimu. Nanging tinemune dina iki ketok banget legetaning atimu. Ketok banget nggonmu ora seneng nglakoni paukuman iki. Kenca rupa-rupa Kenca tak adepane tinimbang aku njaluk tulung karo wong sing ora tulus lahir batine Balawa. Aku nganggo tembung sing lahir batin kok sing tak kandhakake. Rupati Mbak Yuku kabeh mau mong minangka tembung sing abang-abang lambe. Suwe ora ketemu niatku mung ngatur gojek karo Mbak Yuki tinemune tok tampa kanthi lahir batin. Ikhlas lahir batin kon nglakoni paukuman. Ikhlas lahir batin kon dadi wong buangan. Aja mbok undha-mono. Wah. Monggo tengah wengi Kenca rupa-rupa Kenca kon tekan pojok benteng. Ora-orane patih loro mau wani nyenggol kawanitane Mbak Yuku, ngregeti kasutapane Mbak Yuku. Sang Prabu Karna ing awangga. Wonten nimbalan ngajawunggil. Iya, putu eneng apa? Ngantos boten imut bilih ditekelkan sak mangke dinten Pasiwakan materi negari Ngastina. Krana bombong raos sing manah kula suka marwata suta ingkang kula raosaken. Bebasan kanthi dene kejekurkan Wukir Sari klepaning Samudra Madu. Sasampunipun kula midhanget Pak Warta ingkang saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang wayah Ngastina Kanjeng Hyang Kosi. Kabar apa putu? Lha kok dadi kabar mau kawong Raboso marang penggalih Putu Prabu Ngastina. Pekasan Putu Prabu nganti supi yen to nedheng lenggah siniwapa. Nggih. Kabar Pawarta menika kula wawan datosaken jeng-jeng tuwin marep tentrem anggen kula ngadhampar ke Prabu Ngastina. Jalaran Pawarta ingkang sampun kula tampi Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana Kamyaka. Pandhawa sampun pecah. Pandhawa boten dados kliripipun ingkang wayah Duryudana menika ingkang kula jaga rinten panteraning dalu. Boten kendhataken kula nyuwun dhateng pangwasaning dewa. Sampun ngantos pinardawa gesangipun Para Pandhawa. Jinupetna padhaning wana Kamyaka jebul boten kanyana-nyana. Dunganipun Duryudana
dipun tampi dening panguwasaning para dewa. Ketitik dinten samangke sampun wonten kabar pawarta bilih para Pandhawa sampusa menika kala wau cacahipun 6. Cetha menika rangkanipun para Pandhawa, rongkonganipun Pandhawa ingkang sami pejah wonten tepining Tlaga Dwita Kanjeng Hyang. Dadi kanthi dasar sira Putra Prabu nemokake rongkongan manungsa cacah 6 mau, mbok tetepake yen to Pandhawa tekaning pati kasinggihan mekaten. Sadurunge Putu Prabu entuk pawarta yen to Pandhawa tekaning pati ingkang maturana negara Ngastina lan ing sepisanan nemokake rongkongan manungsa mau sapa? Sapa Putu Prabu Margagi Prasaja ingkang manggihaken inggih menika Paman Harya Sengguni Patih Sengguni kasinggihan mekaten ingkang nemokake rongkongan manungsa ana ing tepining Tlaga Dwita ana ing wana Kamyaka mau kasinggihan mekaten. Apa diparengake aku tak sambung rembug karo Sengguni. Kula semanggaken Kanjeng Hyang Suman Patih Sengguni kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata ngendikaning Putu Prabu Ngastina kowe ingkang nemokake rongkongan manungsa ingkang tinumpuk ora tinata ing tepining Tlaga Dwita ana ing tengahing wana Kamyaka kasinggihan mekaten. Tumuli rongkongan menika kula klempakaken gunggungipun wonten cacah 6. Lajeng temunten menika kula anggap yen to menika rongkonganipun Pandhawa ingkang sampun pejah wonten telenging wana Kamyaka. Tumuli kula aturaken dening anak Prabu Ngastina. Dasarmu apa kok ngakokake yen rongkongan manungsa mau rongkonganing para Pandhawa? Mergi cacahipun wonten 6. Kok ana 6 dasarmu piye? Gangsal Pandhawa setunggal Dewi Waladrupati duk nalika kawon sesukan dadu nderek kabucal wonten telenging wana Kamyaka. Dadi kanthi pawadan yen to Pandhawa 5 tekaning pati lan Waladrupati tekaning pati mbok temokake rongkongan manungsa cacah 6 terus tok akokake yen to rongkongan Pandhawa. Tok anggap yen to Pandhawa lan Drupadi tekaning pati ngono. Inggih. Kasinggihan mekaten penemban. Terus to. Lah kok gampang timun nggonmu ngaturake rongkongan manungsa tok akokake marang anak Prabu utawa Putu Prabu Duryudana yen kuwi rongkonganing para Pandhawa. Suman, saiki aku tak takut yen rumahe rongkongan manungsa kuwi mung kari balung. Inggih. Lah saiki aku yen to kowe bisa ngerteni kok kuwi rongkongan Pandhawa kuwi dasarmu apa? Inggih. Karena menika rongkongan. Lah iya. Rongkongan manungsa ingkang wujud balung mau kok iso mbok titik yen to kuwi rongkonganing para Pandhawa mau dasarmu apa? Mergi cacahipun 6. Kok 6? Mergi gangsal para anu Pandhawa setunggal Waladrupati. Menika dasar kula. Turta nuwun sewu Premban. Nalika dalu kula menika nginceng utawi kula menika lampah dedemitan niti priksa dhateng para Pandhawa sami sanggrah wonten tepining Tlaga Dwita. Mboten tinata wonten telenging Tlaga Dwita. Menika mertandhakaken bilih menika Pandhawa ingkang sedalu mampapan wonten tepining Tlaga Dwita lan sampun dados rongkongan cacah 6 klebet pun Dewi Waladrupati. Gusti aku saiki tak takon karo kowe kok mung sewengi ing atase Pandhawa tekaning pati suwene mung sewengi kok iso wujud rongkongan. Terus saiki aku tak takon karo kowe sing mangan daginge Pandhawa mau sapa? Inggih. Sing mangan daginge Pandhawa lan Waladrupati nganti gusis nganti wujud rongkongan manungsa mau sapa? Lan mestine yen to kuwi dipangan para dubriksa, para yaksa, mestine isih ana klepetaning getih ing mapan ana ing kono. Putu Prabu, wonten dawuh. Rongkongan ingkang diaturake Patih Suman mau apa isih ana klepetan wujud getih ingkang tumemplek ana ing balung. Sampun sami boten tinata tegesipun ketingal balung menika kala wau sampun dangu mapan wonten ing telenging Tlaga Dwita. Lah saiki cocokno Suman ngandhakake yen to sewengi nitipiksa marang para Pandhawa nggone padha sarineng tepining Tlaga Dwita tumuli esuk wis nemokake rongkongan cacah 6 yen lumrah kamanungsan wae balung-balung apa mesti ana gedhihe merga lagi umur sewengi. Ning yen nganti balung-balung sing diaturake mau wis umur suwe terus Suman crita yen to patine Pandhawa lagi umur sewengi kuwi tegese patihmu kuwi goroh. Inggih. Patihmu kuwi ngapusi. Mung merga kepengin ketok mula dheweke tumuli golek pendhuk
ingkang wigati untuk pengalambono saka Putu Prabu Ngastina. Sepisan angka loro aku tak matur marang Putu Prabu, suman kula wonten dawuh rungokno. Inggih. Yen kowe nemokake walulanging para Pandhawa utawa rongkonganing para Pandhawa kuwi janjane upama mati tenan cacahe ora mingenem. Lho nuwun sewu. Pandhawa gangsal tambah setunggal menika gunggunipun 6 mboten kok sedasa. 10 kuwi mergo hitunganku beda karo kowe kok benten ana ing swasana apa wae ana ing kahanan apa wae Pandhawa ku ora kepisah karo Panakawan. Monggo Pandhawa ditutke Wara Drupadi cacahe ana 6 ditambah Panakawan 4 ya kuwi Semar Garing Petruk Bagong. Upama tekaning pati rongkongan menungso mau cacahe ana 10 ora kok 6. Inggih, ora inggih iki rungokno. Inggih ngestakaken dawuh penembang. Dadi apa to sababe aku tansah mancahi rembugku sembune. Mergo wit biyen tekan saiki kowe iki mesti atur goro karo putuku Duryudana. Pamrihmu apa? Supaya kowe entuk pangalembono, supaya kowe entuk pangalembono saka Putu Prabu Ngastina. Barang sing ora nyata mbok kandhake nyata, barang sing saknyatane nyata nanging mbok kandhake ora nyata. Dandang mbok kandhake kuntul, kuntul mbok kandhake dandang. Mergane apa? Mergane mung kowe kepengin aja nganti kamukten negara Ngastina kuwi keliya. Apa lurekmu gedhawamu ing kaya mengkono mau ora tak ngerteni Pati Sengkuni. Aku wis ngerti, aku wis rumangsa kowe mekonah karo wong kono karo wong kene. Mbok rewangi kowe adu kono adu kene mung kepengin pangkat kelungguhan patih. Yen wis slegdang-slegdang nyam kamukten dadi patih, kowe iso nginger pemerintahan negara Ngastina. Duryudana sing lungguh dapar ning sing nginger keperintahan kowe. Ra ngono to. Inggih piye? Nggih mbok menawi leres. Kados ngendikanipun Sang Mahatma Siwara Bisma menika mboten cocok. Nyatanipun menapa ingkang kula tindakaken menika kula nuwun sewu, namung supados anak Prabu Ngastina menika tetep dados narendra ingkang anjayen bawana. Ning carane aja ngono. Carane aja ngono Sengkuni. Aja ngesuk-esuk marang sanak kadange, ngesuk-esuk karo sedulure. Apa mbok anggap sesukan dadu sing mapan ana negara Ngastina mau ora saka pokal gawemu. Yen sing obyok dadu Duryudana ora bakal menang karo Puntadewa. Wis to, ora menang. Ora bakal menang. Najan Puntadewa kae ratu ingkang nganti ditengeri getih putih dening para Brahmana. Nanging Puntadewa kuwi olah nggone sukan dadu pinter ngungkuli sapa wae. Ya mergo saka julidmu, ya mergo saka kelakuanmu. Nganti Ngendraprasta sak jajane entek nganti Drupadi dirang-irang dening Kurawa kuwi mergo saka lambemu, kuwi mergo saka gedhawamu Sengkuni. Apa ora wedi karo pasiksan sing ngenteni kowe ana ing alam baka kono Sengkuni? Menika rak namung crita. Perkara kasunyatan lan botenipun lak kula dereng ngertos. Pasiksanipun kados menapa menika kula dereng ngertos. Mila bab menika tinggalipun menggali menika lumiyin-lumiyin kemawon. Nganti Pandhawa mbok buang ning wana Kamiyaka setahun umpetan. Kuwi mergo sapa nggon milik marang negara Ngendraprasta. Kok isih kurang nggon mesuk-mesuk marang katentremaning Pandhawa. Purwati boten dawuh. Kabar sing tata-tata yen to Pandhawa tekaning pati kuwi ora bener. Kuwi mergo saka gaweane Pati Sengkuni. Nuwun sewu, kula gadah seksi penemban. Lho, seksimu sapa? Kula gadah seksi menawi Pandhawa sampun wejah lan rongkonganipun kula panggihaken wonten telenging wana Kamiyaka mapan wonten tepining Tlaga Dwita menika kula ngagem seksi. Supados sak mangke atur kula menika pinitados dening anak Prabu Ngastina. Seksimu sapa? Aku tak weruh. Seksimu sapa? Kakang Duna. Pripun Pak? Sampeyan seksine nggih Kakang, sampeyan weruh dhewe yen to kula nemokke rongkongan menungso, rongkongane Pandhawa wonten tepining Tlaga Dwita. Dek kapan? Kakang Durna. Pripun? Sampeyan dadi seksi kula to? Nggih, seksi bab napa? Patine Pandhawa teng tepining wana Tlaga Dwita. Wana Kamiyaka sampeyan priksa. Oh, nuwun sewu Dek Patih. Menawi dipun dawuh dados seksi kula mboten mawon. Lho. Kok mboten mawon?
mergi nalika semanten panjenengan namung nuduhi wujuding rongkongan menungsa nanging dereng kantrang menika para Pandhawa menapa sanes menawi kantos menika kala wau sisip dudu para Pandhawa ateges kula menika nderek dosanipun kula menika nanggung dhateng klebatanipun Adipati Haryasengkuni mengaten wonten tembungan ora mangan nangkane nanging dabul pulute menika kula ajre lho Di kula wedi Di kula nuwun sewu menawi perkawis patine para Pandhawa menika panjenengan nakyenaken menawi menika pejah inggih kula semanggaken ning tumrap kula nek dadekke seksi kula mboten purun nuwun sewu sampeyan mau rakun nampa amplop amplop napa amplop sing rada kandel nalika sampeyan kula tanting dadi seksi sampeyan wis nampani amplop niku nuwun sewu lho Kakang Durna niku dienggo biaya minangka seksi lho dados menika kala mau diwon sagak ta kula ketoke nek panjenengan gelem nampa nggih ngonten niku oh Dek Pate nika teng dhuwur lemari amplope nek sampeyan ajeng jupuk meleh anggwe Durna iki mata duwiten anggwe Durna iki pendhita iso disogok oh mboten Dek Pate menawi kudu nganggo dhuwit kula kan ngakoni pendhawa tekaning pati kula wedi menawi kula nampa dosane sing gawe jagat kula nuwun sewu nek ajeng mang jupuk bali teng dhuwur lemari mengkelong nggo tuku rokok nun mengkelong nggo tuku rokok sampeyan dhewe sak rombongan ateneh akeh maju Pak kula mboten ajeng gelem ngakoni lho Durna iki kondo ya Pandhawa durung tekaning pati lan ora gelem dadi seksi lah kok tuwe adreng kuwi ngeyel yen Pandhawa tekaning pati sampun sakmenika ngaten iki mawon dipun rembaka sedalu nguput menika mangke mboten wonten kerampunganipun ingkang baku kula saged netepaken yen Pandhawa sampun pejah sak mangke Ngastina mboten wonten ingkang wonten ngocek keprabunipun anak Prabu Ngastina ya sakarepmu ning titen-titenan aku netepake yen Pandhawa isih urip monggo anggenipun badhe mestani wonten pirembagan menika bedaning pemanggih menika mujudaken satunggiling kaendahan mila menika semitranipun Paman Sengguni Madan ingkang abdi nembe sepisan menika ngawuningani mugi keparengani bali menapa wigatosipun dening sowan ngabiyantara anak Prabu Ngastina Paman Lenggah Prayogi kula nggih kisana aja kula ingsun tumambuk yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh kisana Nalindra saka mendilan sapa jejuluke nuwun sewu punamit pasang Kalimantapi tinebene kula dene demawahing tawang tuwa sinuwun menapa paduka pangling kaliyan kula menawi paduka pangling kaliyan jasad kula menika wingking saking Garing Trigarta ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Susarman inggih Prabu Susarmo Prabu Susarman ya Prabu Susarmo kasinggihan mekaten kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ndak tampa ora liwat pangestu Tambanana kula pundi kok jimat paripih dayana ning kasantosan wigatine apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan iki wale-wale menapa estunipun sowan kula menika namung mbuktekaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat bilih negari ingkang wiyar piyambak negari ingkang ageng tur inggih agung menika boten sae namung kejawi negari Ngastina tumunten kadang-kadang saking negari Trigarta kula menika nanjaken sareng kula dumugi wonten negari Ngastina jebul pinanggihipun leres negari ingkang ageng tur inggih agung menika boten wonten sanes kejawi namung negari Ngastina nyatanipun sareng kula dumugi wonten negari Ngastina kula nyawang praja Ngastina menika sajeg jumlek selanipun gesang kula menika dereng nate pinanggih kaliyan negari ingkang asri lan endahipun kados mekaten kejawi namung negari Ngastina matur nuwun ingkang tanpa pindhani sinuwun ingkang kula aturaken menika boten ateges kula menika kepengin menapa-menapa nanging menika nyatanipun kados mekaten ingkang kula semerapi langkung-langkung sareng kula mlebet wonten kedhaton negari Ngastina sumerawi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun biyo-biyo Ngastina menika sampun boten kekirangan menapa kemawon negarane Jembar sing dadi ratu dasari Nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo pantes lamun panjenengan menika minangka dados pengayomanipun para kawula sak praja Ngastina iya tumunten sak mangke wonten petangan nalika semanten kula menika mireng
ujaripun para kawula. Wonten ingkang sami ngraosi Ngastina menika kalah yen ditanding kalian Wirata. Semanten ugi wonten pirangan kawula ingkang sami nyebat yen Wirata kuwi kalah yen ditanding karo negara Ngastina. Mula kana ingkang sami nyebat yen Ngastina lan Wirata menika iring-iring bandinga piliya ing samukawis berkawis ya agung ya ageng negarane. Nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngastina jebul pinanggipun Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngastina. Nuwun sewu. Kula matur mekaten yen ditraju babakan jembar kula pitados sami-sami jembaripun. Yen ditraju babakan kesugihan mbok menawi Ngastina ugi mboten kawon kaliyan negari Wirata. Semanten ugi Wirata mboten kawon kaliyan negari Ngastina. Nanging nuwun sewu. Menawi ditraju babakan nalindranipun menika paribasanipun bumi kaliyan langit. Paduka Nalindra muda dasari gagah pideksa Wirata menika nalindranipun sampun laduk yuswa. Tur ngibaratipun Gareng Wirata menika upaminipun singa menika sampun boten gadahi siung, sampun boten gadahi kegiatan amargi setanipun mati kenca lan rupa kenca lan Rajamala ing menika dados cagat tuwaing Nalindra Wirata sakmangke sampun pecah, samangke sampun boten wonten ateges Wirata menika paribasanipun upaminipun wujud reca menika sirahipun saking emas, awakipun saking tembaga, nanging sukunipun saking lempung. Menawi rubuh sak wanci-wanci mboten badhe kangelan. Yo. Menawi kula dados Nalindra Ngastina, nuwun sewu sinuwun. Menawi kula menika dados Nalindra Ngastina, aja nganti kawibawan kuncaning asma Nalindra Ngastina dipun sameni utawi dipun padani dhateng Nalindra liyan praja. Kados ingkang dados raosanipun para kawula ingkang kula aturaken. Menawi kula dadi cara Nalindra Ngastina upami kula menika dadi Ratu Ngastina, Wirata sampun kula blengket. Wirata sampun kula bedah. Ngastina lan Wirata dados tunggal, menawi dados tunggal, jagat menika mboten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina. Jagat menika sampun mboten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina kejawi namung kayangan, kejawi namung kayangan. Mula mboten moncer. Panjenengan ratu muda saged amblengket bedah negari Wirata, ratu ingkang sampun laduk yuswa. Nuwun sewu. Menawi paduka badhe kreket karkat kados mekaten, kula menika mboten namung udu dhateng atur kula, nanging kula ugi udu dhateng para prajurit. Paduka kula anggebak negari Wirata saking wingking, kula badhe anggebak negari Wirata saking ajeng. Sinuwun. Menawi ngajeng lan wingking dipun gepuk Wirata menika mboten ngantos sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Wirata temtu dados kukupanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana.